Bagong jajan ong nanging sangetangi kipi Sang Resi Kaneka putra ong kang anjlok saking wiyadi ong. Oh tan kawusa manjing wonten gupit sanggan sangarum kono gantyaka capok Sang Raden Arya Werkudara ngawe sanggening para putra lancur-lancur Pandhawa aning madyaning alun-alun negari Ngamarta pating bleber pating colot kaya banyu tumrap di daratan. Patih kondang ing Prawadyabala ong posor tambur myang suling pepandhen talutak mewah bandera kakandha mawarna warna pindha jaladyan asri kawuryan ong. Oh Rama Kyai ingkang putra ing pringgontanipun Gathotkaca Cemadung dawuh paduka nimbali dumateng misuwanipun Sang Hyang putra-putra lancur para Pandhawa. Rama Kyai ingkang putra ing jangkar bumi Punantaraja Cemadung dawuh Rama Kyai. Bapak aku nyadong dawuh Bapak. Anakmu ing Randu Gumbala nyadong dawuh. Gawe kaget nalika semono aku lagi santai-santai. Teko bapak nimbali aku lumantar Aji Candra Birawa. Aji Pameling, Aji Pameling. Candra Birawa dengkule. Heeh. Karang lali kaya. Saudara. Wah, Gatot Antareja lan Antasena. Aja kaget kowe kabeh tawe tak caketake ana kersaning bapakmu. Mangertiya dina iki. Negara Ngamarta koncatan wujuding pustaka Jamus Kelima Sada. Mula kahanan negara Ngamarta katon peteng. Mergo pancen koncatan kekuataning para Pandhawa lan kekuataning negara Ngamarta ya kuwi pustaka Jamus Hyang Jimat Kelima Sada. Lan dawuhe Kresna kakangku maling iki mau sing nyolong wujuding pustaka Jamus Kelima Sada. Pancen ana sing nyolong dadi ora pancen pancen ora Jamus Kelima Sada pancen ora oncat saka negara Ngamarta nanging pancen dicidra dening Duratmaka. Lan Duratmaka mau bakal tak patrapi Bidunapati. Kanjeng Rama Kyai kula aturi paring dawuh sinten to? Duratmaka ingkang wantun anyidra wujuding pustaka Jamus Klima Sada kula sagah mejahi. Ih, kula sagah mejahi. Aku saguh matrape Pidanapati waton malinge iki mau cetha. Siji duweni kaluputan tumrap negara, angka loro pancen ana bukti. Bukti sing nyata tumrap maling iki mau nek wis nyolong wujuding pustaka Jamus Klima Sada kuwi tenan. Mangerti dawuh Kresna kakangku. Mergo jlidheng sing wis antuk sasmita saka para dewa, saka para Jawata. Ngendikane Kresna kakangku Duratmaka sing nyolong wujuding pustaka Jamus Klima Sada iki mau ora liya ya mung kadangmu dhewe Abimanyu Angka Wijaya ing Tanjung Anom Gatotkaca. Aduh Abimanyu. Boten nginten babar pisan menapa kepara leres Yayi Abimanyu tumindak kados mekaten. Wah, dawuhe Kresna kakangku kaya mangkono. Mula kang saka kuwi tata-tata samapta ing gati sawega ing diri. Ayo budal mring kesatran Tanjung Anom. Midanapati kelawan Abimanyu. Sik. Apa ora ana pangapura kanggo Abimanyu adhiku? Ora ana. Wong utang pati disaur pati, utang nyawa saur nyawa. Abimanyu padha karo wis gawe sarana patine. Kawula sak negara Ngamarta akeh lupute Abimanyu karo kawula sak negara Ngamarta. Gatot Antarja kowe budal. Ah, kowe ora gelem budal aja ngaku anake Werkudara. Hot. Ana apa Dimas kok pun kakang arep budal kok Dimas mambengi kelawan budale pun kakang. Sik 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 nek kakang Gatotkaca arep budal ben. Mergo pancen kae iki bocah sing ditresnani karo bapak. Nek mung kaya aku, kaya kowe Kakang Antarja ki mung timun wungkuk jaga imbuh. Keparenge Dimas kepiye? Ditelese sik, Kang. Engko gek-gek Abimanyu nyolong pustaka kuwi mung ngaya-wara. Sebab aku ki percaya Abimanyu ora tau tumindak kaya ngono. Abimanyu ki nyolong bolpen kuwi ora tau. Nyolong bolpen ning sekolahan kuwi ora tau, aja kok nyolong pustaka jaman. Nyolong bolpen ora tau. Abimanyu ki bocah polos. Banjur kepiye? Engko sik diteliti, engko gek-gek sing ngendika nek sing matur sing ngandhake nek Abimanyu nyolong pustaka mau udu Siwa Ndarawati. Mergo aku malah curiga karo Siwa Ndarawati. Curiga-curiga. Cubriya, ah, cubriya karo Siwa Ndarawati. Mosok titis Wisnu kok entuk apa ki jenenge Sasmita kok kudu mateni, kudu milara karo Abimanyu, ora iso. Aku ora percaya kuwi, aku tidak percaya itu. Njur keparenge Dimas ki piye? Ditelesih takoni dewa sapa sing paring sasmita, kayangane ngendi? Mengko nek ora iso nuduhke sampean kudu ngetutke komitmene adimu. Siwa Ndrawati tutuki. Waduh, mengko nek kuwalat tak sanggane. Aku iki bocah satra ndugal warisan ora iso kuwalat karo sapa wae. Ya wis Dimas aku manut. Aku manut apa sing dadi kemarepan Dimas Antasena. Antasena Antarja kok sik mandeka kabeh. Tribala Dewa Narapati Twinaris Twinaris waraning Kresna kang langkung tresnanira marang jak panon jinawi. Oh, darene iki arep Rondo modar ora apa kuwi mak gluduk. Wah, senengane kok do nguncal-uncalke wedang to, Cak. Arep ngetutke budale Kakang Gatot Kaca karo Bapak Werkudara. Kowe ngerti ra? Kowe percaya apa ora? Nek Abimanyu nyolong wujude pustaka, aku ora percaya. Antarja percaya ora? Mboten, kula babar sari babar pisan. Babar pisan mboten percaya. Mboten pitados kalian dawuhipun Siwa Ndorowati. Awit kula dereng mangertosi kawontenan ingkang sak nyatanipun. Njur kowe saiki karep ngendi? Badhe nelsih wonten ing Tanjung Anom menapa kemara saestu? Abimanyu nyidra wujuding pustaka Jamus Lima Sada. Lah iki ngene. Iki ngene, aku kok malah cubriya karo Yayi Ndorowati, aku kok malah duweni rasa sing ora mathuk lan sing ora gathuk. Jalaran praptaku ning negara Ngamarta karo Yayi Ndorowati kuwi ora ana kangsen. Kok ora kangsen piye to? Apa tiba-tiba ujug-ujug ateges praptaku sowan kuring negara Ngamarta nang ngersani Yayi Prabu Ndorowati, Yayi Prabu Puntadewa bareng karo Yayi Prabu Ndorowati kuwi ora ana cecol sadurunge. Sebab Yayi Kresna kuwi pendak saben arep sowan menyang Praja Ngamarta mesti cecala karo aku Koko Prabu nggo kula dherekaken sowan dhateng gawe Ngamarta. Ning sak gendhagan iki ora. Wah, mbok menawa lali kok ya ora. Ora. Aku cubriya karo Yayi Ndorowati. Njur kekarepe Pakdhe piye? Kowe nek gelem ngewangi aku ditelesih. Kira-kira Kresna kae Kresna tenanan apa kudu? Sebab saiki akeh wong nyewake kostum sulap kuwi lho Antasena. Ayo. Cosplay-cosplay ngono ayo. Makane ya kudu ngati-ati tenan wae, akeh sing sesinga kesingsa sulapan. Ayo. Digoleki, digoleki awakmu Ndorowati goleki. Ya, ngestake dawuh Pakdhe. Nyun pamit padal pasan. Ngati-ati Tarja Antasena, aku tak ngetutke kowe sing kuduan. Iya. Lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya ong ronangkono magawe kelarira angwang oh wala dalah jebel Pandhawa kuwi pancen gampang dihapusi. Po. Lah kok aku mung ngomong mung gawe pawadan nek Abimanyu sing nyolong wujuding pustaka Jamus Kalima Sada. Lah kok padha percaya? Mongko aku mung sendika dawuh anak Prabu Duryudana, aku kudu matur kepiye ya wis tak aturke. Mongko wujuding pustaka sejatine sing nggawa aku. Wah, lah. Anak Prabu Puntadewa kok ora mangerteni. Lenggahing pustaka iki pancen tak gawa iki tak klampeki. Lah kok ora ana sing ngerti. Wah, edan, edan. Pandhawa gampange dihapusi. Malah iki Werkudara karo Gatotkaca wis budal ning Tanjung Anom, sajak iki mengko bakal entuk gawe. Sebab Werkudara kuwi nek wis temandang tenan, nek wis diomongi Abimanyu luput patenono. Wah, iya dleng. Mesti Abimanyu bakal tekaning pati ya. Ora bakal tak gawe macak, sisan tak gawe rame. Aku tak bali menyang negara Ngamarta, Yayi. Yayi ketiwasan ingkang putra ing Tanjung Anung sampun Antasena. Heeh. Wah. Kok beda karo adat saben, Dik? Adat saben piye? Sampeyan ki sak jeke urip urung tau malengkrik kok sagendhane iki malengkrik. Lho lho. Lali Antasena, pancen aku tanganku pegel. Nek ngene iki pegel dadi kudu dingenekke. Wah, ya. Kaya arep kiprah wae. Ayo aku sak gendhane iki ngene iki Antasena. Iya. Arep nendi? Ora kowe linggo ning kono ki wis ket mau karo Antareja. Ya wis ket mau. Aku arep mlaku kok. Wah iki kok Pak D Kresna kok meneng wae ning kene iki ngopo. Nek ngono kowe krungu kabeh sing tak omongke. Ora, ya capet-capet lah. Mergo coronge Pak D kan coronge-coronge ora. Ora wong tuwa nyorong-nyorongke. Ayo. Kaya ta wae, kaya ta dengkulmu mlocot. Nek nembang oh mike kaya arep dimplok. Aku kok kowe ngece sak gelemmu dhewe. Ha. Arep nendi? Arep bali nyang Ngamarta Antasena. Sebabe iki mau negara Ngamarta koncatan pustaka Jamus Klimasada. Mbuh. Apa iya? Heeh. Ada ora siaran nang masjid, padake. Koncatan pustaka Jamus Klimasada. Iya Antasena wis ana 3 candra iki. Weh, lah kok iso dicidra dening sawijining Duratmaka. Wah, sapa malinge? Lah ya ora roh to ya. Ane ngerti malinge mono wis tak tuju cakra ndase. Ha iya. Wah, Ki Kresnane kok kasar banget kata-katane. Duratmakane sapa? Sasmita sing tak tampa Abimanyu. Adikku Abimanyu Tanjung Anom. Heeh, dlang tak ngene. Ora usah do melu yogane. Wah lah. Lah kok iso? Heeh, Antasena. Njur saiki Abimanyu, Abimanyu kudu dipatrapi pidana pati. Engko sik. Apa ora ana pangapura kanggo Abimanyu? Ora. Abimanyu luput tumrap negara. Siji, Abimanyu luput merga nyidra wujuding pustaka Jamus Klimasada. Angka loro, negara Ngamarta ketaman pagebluk merga Kalimasada dicolong karo adimu Abimanyu. Waduh. Ning kudune dianu nganggo itikat baik sik no. Aja kok njur arep waton mateni karo Abimanyu. Aku mesake, aku sayang karo Abimanyu, aku tresna. Ora Antasena kowe kudu budal. Mergo bapakmu karo kakangmu Gatotkaca wis budal ning Tanjung Anom. Wah, edan. Sik, Di. Ora tak takon. Aku kok ora percaya mosok dewa kok paring sasmita Abimanyu kudu dihukum pidana pati. Ya pancen sasmita sing tak tampa kaya ngono. Sik. Dewa sing paring sasmita karo sampean kuwi jenenge sapa? Kayangane ngendi? Waduh. Aku lali Antasena. Lho. Kok lali piye to? Ora kok beradu arep. Ora kok beradu arep. Ning cetha sasmitane ngono. Cetha. Nata Ndrawati Prabu Kresna. Pustaka Jamus Klimasada nek kita arep mangerteni dununge menyang ngendi? Ora liya lan ora bukan. Lho, dewa kok bukan barang ki basane. Ora liya lan ora udu. Ah. Sing nyidra ya kuwi anakmu ing Tanjung Anom. Kaget guragaping manah. Wakmu ing Ndrawati. Tumuli aku njugarake anggone tapa Yayi Prabu Darmakusuma lan kadang-kadangku para Pandhawa. Wo. Ya wis cetha Abimanyu luput, Kang. Piye Dimas? Abimanyu luput. Ya keparengi. Ayo budal ning Tanjung Anom. Bakale ngopo? Mateni Abimanyu lho piye to? Wis cetha dawuhe Siwa Ndrawati Abimanyu kudu patrape pidana pati. Ning kok sik sadurunge budal aku tak anu sik. Apa Antasena? Request. Request kuwi apa? Aku ki sakjroning urip kuwi nganti wah nganti ngipi. Aku diimpeni karo Simbah Baruna. Baruna bis bis dengkulmu ora. Kuwi dewa kok sampean ngece. Iya ya, sorry Antasena sorry. Ah sorry. Kresna kok bahasane aneh-aneh. Aku nganti diimpeni, aku diparingi wujud senjata cakra ning kok ming katon blawur. Bareng aku arep diparingi iki Antasena tampanana biar jagone kluruk. Ngono Antasena? Heeh. Mula gandeng aku saurunge aku budal ning Tanjung Anom mateni Abimanyu, aku tak ndelok wujude senjata cakra. Waduh. Sing gedhe pangapuramu ya Antasena. Piye? Senjata cakra keri. Waduh. Apa ora diasta? Ora. Iki mau senjata cakra keri ana kamar mandi. Nalikane panjenengan ingsun siram tak dokokke ning ngarep kaca, lah dumadakan aku arep budal siap-siap sangka le buru-buru dadi lali. Waduh kecewa aku. Wah monggo tak imbake. Ngene wae. Aku tak weruh apa ki jenenge? Sing jarene kembang ampuh Sekar Cangkok Wijaya Mulya ya Wijaya Kesuma. Sing kondange iso nguripke barang mati, ngedhekke barang cilik. Kuwi apa? Sekar Cangkok Wijaya Kesuma ki lho. Kuwi ora dipangan bagi aku. Kowe iki senengamu kaya. Wis benene ngono wae. Apa iki senengane karo ngono. Nek kowe nakokke Sekar Cangkok Wijaya Kesuma sing gedhe pangapuramu uga keri Antasena. Aduh. Nang kamar mandi? Iya. Tak dadekke siji karo senjata cakra. Wah. Ah, nek iki siji iki mesti sampean ora iso lali. Apa? Iki mapan ana ing jeron kulit njabaning daging. Kowe nggon sela-sela nadi, nggon otot dan urat. Apa Antasena? Kaca paisan. Ah, iki siji iki nek nganti sampean ora iso nuduhke, wah aja takon dosa, aku mesti bakal babar wirang. Wadine sampean tak buka. Aku ngandhake nek sampean iki tau anu jaran. Lho. Nata Ndorowati iku ora tau sing jeneng Srawung Jaran. Ah wis kene ndelok. Kene ndelok. Wujude kaca paisan aku tak ndelok. Aku tak nyawang iki mengko kaya ngapa Abimanyune bakal dipateni karo Bapak Werkudara, apa dipenggel ndase, apa ditujes kuku Pancanaka. Tak nyawang. Ngono Antasena? Ya. Nek ngono iki sawangen. Gage iki sawangen wujude kaca paisan. Sawangen lakon Abimanyu, lelakone Abimanyu sing bakal dumadi. Sik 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 sik. Ora diunggah-unggahke to? Iya. Aku ki manut gundulmu, gundulmu, gundulmu ora. Munggah medhun ngono kuwi. Lah ya sing remasuk ngene iki kudu ditilang-tilingi. Kudu munggah medhun ngene iki. Iki sawangen. Wah. Wah, lah kok ampuh timen ngedapi-dapi kono. Sik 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 sik. Oh, lah kok andang semono gedene. Wah, wah, lah tenan. Kang, piye Dimas? Kecekel, kecekel piye? Malinge kecekele ning kene. Wah, edan, aja takon dulu kudu tak rampungi. Wah, ajar terus. Kanjeng Eyang Durna, Antareja dhewe ngantemi karo aku. Mboten nginten babar pisan. Bilih panjenengan ingkang sesi nglanata Ndrawati. Antareja aku njuk ngapura ya Le, aku njuk ngapura. Aku menyesal. Aku menyesal wis melakukan hal kaya ngono, aku menyesal. Ah, rak tenan aku ki curiga. Curiga cubriya, aku ki cubriya. Ana Kresna kok ambune pertalet. Bar kulak. Wah, senengane ora. Kulak ora entuk nganggo drigenan kok senengane ora. Ah, sing penting aku duwe motor pisen. Tak full tank terus mengko tak sedot, tak dol. Kowe iki senengane ora neruske Turase Parjo. Iya. Iki wong tuwa mulang sarak. Ah. Antareja mbok ya aja kasar-kasar aja narkis. Aku wis mbedhek ket mau, Mbah. Kula pun mbedhek kawit wau. Bilih Siwa Ndarawati kok benten kalian adat saben. Wis tutuke wae iki menungso wong tuwek kaya ngene iki ora pantes urip. Ah. Nek wong tipis-tipis bengokmu. Engko nek seru-seru ya dadi kasus. Oh iki senengane iku wis kecekel isih iso nglece wae. Ora. Saiki bloko. Bloko piye ta, Sena? Sampean panjenengan nyidra pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Heeh, aku sing nyolong. Anu ora Antareja. Ha ning koso sampean dadi gawe pawadan Abimanyu nyolong pustaka Jamus Kelima Sada. Iki aku didhawuhi karo anak Prabu Duryudana. Didhawuhi kados pundi? Aku didhawuhi supaya gawe cintrakaning para Pandhawa. Ning ora kaya ngono carane. Ya ming ana kuwi carane aku ngerti ku ya ming kuwi Antasena. Mboten trep. Awit Abimanyu menika lare ingkang dipun tresnani kalian para Pandhawa. Antareja aku ya mudheng Abimanyu kuwi bocah sing ditresnani. Kok saiki nek ngene iki carane aku mumet. Sing ngejak omongan ki apike kene apa kono ki mbok ya diflurke. Lah sampean ki senengane ora. Pak Si Baladewa iki kecekel malinge sing tenanan. Iblis larat. Wah. Wah, anak Prabu. Anak Prabu, anak Prabu. Lanjut pengayoman, Ger. Wah, lanjut pengayoman. Wah, mboten nginten. Bilih bapa Durna ingkang sampun tumindak kados mekaten. Iki tenan iki Durna tenan iki sing tumindak kaya ngene iki. Ayo saiki sampean tak jaluk jujura ning ngarepe Pakdhe Baladewa. Sebabipun menapa dene paduka sesingla kadang kula Yayi Ndarawati tumuli dawuh menawi anak kula Angka Wijaya ingkang nyidra wujuding pustaka. Menika ngaten nggih anak Prabu, dados kula menika sepisan, ora usah nganggo sepisan. Sabar to ya, iki pambak ya Raharja ora. Dados mekaten anak Prabu, ora usah nganggo mekaten. Kula wonten ing mriki menika wis roh nek ning kene. Telek. Lah kok suruh nesu senane ora. Kula menika dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Dipun utus kados pundi? Supados damel srana ringkih para Pandhawa. Gawe ringkih apa gawe ringkih? Antasena. Piye? Tak gajul lho. Gajulen kuwi sepatuku kok. Heeh ya. Kuwi sepatu 5000 pakune entek 12000 e. Senengane kok arep nggo gajul sing sing duwe sepatu. Panjenengan kersa kondur menapa mboten? Panjenengan menika sampun sepuh. Yen mung sampun sepuh kedahipun langkung nglenggana. Kula menika sepuh-sepuh menika kepengin rabi melih. Bot-botipun kula menika dados juragan gamelan. Ha iki sampean kuwi. Ah. Ayo bloko. Kula menika dapur dipun utus Prabu Durna supados damel srana ringking Pandhawa. Lah ingkang menapa kedah damel pawadan menawi Abimanyu ingkang nyidra wujuding pustaka. Sakmenika kula nyuwun priksa. Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada mapan wonten pundi? Kula beta, Nger, kula beta. Ah, rak tenan to endi? Endi? Ya Antasena ya sabar ta ya. Mo, aja sembarangan nyekel wujuding pustaka. Ah, sampeyan aja sembarangan nyekel wujuding pustaka. Ora saben wong-wong iso nyekel wujuding pustaka, ora kena wong sing duweni wewatekan lethek atine sithik wae. Ora kena nyenggol gepok karo wujuding pustaka Jamus Kelima Sada. Lah kok sampean delangap-delangap nyekel pustaka Jamus Kelima Sada mongko ora nganggo sarung tangan. Mongko bar nggo sampean kukur-kukur tangan sampean. Ora Antasena iki iki. Menika anak Prabu kula aturaken wujuding pustaka Jamus Kelima Sada. Lah rak ngaten kahanan negari Ngamarta saged tentrem. Wah edan. Wah edan lah kok teko. Pancen iki Durna iki pendhita sing mulang sarak. Njur iki arep dikapake Antasena, wis ora sah ragu-ragu. Durna tutuki gawe wirang. Digawe wirang ning ngarepe anak murite Bapak Werkudara. Tak gendonge. Tak Tak gendonge men nganti ora gelem bloko iki mengko men nangis ning ngarepe Bapak Werkudara. Tasena. Piye? Mbok ora ngono kuwi ta? Aku iki wis janji lho karo Werkudara ki aku arep maringi ngilmu. Ngilmu apa? Ambles. Amben. Ambles kok amben. Ayo. Senengane kok neka-neka ora. Kuwi ngilmumu lehmu laku karo jaran to. Kuwi kudu tak dilakoni dening bapakmu, kuwi kudu dikuasai. Iki wong senengane wong tuwa kok senengane ora. Wis Antasena ora suwe-suwe. Durna dibondo. Ah, ampun, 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 panjenengan kok biasanipun teng pihak Ngastina. Sak gendakan menika mboten, sak gendakan iki ngewangi para Pandhawa. Ning kudune ngewangi kula. Mboten, kula mboten kersa ngewangi panjenengan. Ah, mbok mbok ya welas. Mboten, ora ana welas kuwi sampean. Ya wis aku manut wis ora sanggup repot-repot iki bubare 2:30 kok wis gak aku gendongen ngono. Sesuk ujian. Heeh. Pamit ya Pakde. Aku aja diontang-antingke, noleh ya noleh dhewe. Iya, pamit ya Pakde. Antasena hati-hati. Iya. Sampeyan karo Kakang Antarja nguyak apa Bapak Werkudara karo Kakang Gatotkaca. Siap. Oh, kok siap barang bahasamu? Sing ngajari sapa? Dapurmu kuwi. Oh iya. Hati-hati, awas nek sampean mung nganti njaluk jajan ora. Iya. Sik, iki jajal iki ana wit. Iki kok iki sajake atos wite apa atos ndasmu, Mbah? Ah, atos wite Antasena, atos wite. Ha njuk jajal aku ora ngandel, aku soalnya ora ngandel aku nek pengen apa-apa iki pengen jajal. Antasena atos wite. Ah! Wo, lah ya tenan ya wah jan. Pendhita ampuh. Ora eneng Bagong ning kene, ora eneng Bagong. Wah, senengane ora. Ayo budal aja nglarani aku. Ora. Ya Pakde. Heeh. Wah, senengane kok ora. Sik iki ana watu gedhe. Antasena atas watune Antasena, atas watune, atas watune Antasena. Ah! Antasena ke budal wong tuwa aja dipiloro. Ah, akhire jenengan belani kula. Belani menika. Sebab menika sampun ngantos ngulur wektu, wes tutukane ning dalan. Ah, Antasena ya, Antasena ya ke. Antarja budal. Iya. Kakang Mas ngendheg lan lampah kula. Mandeg dhisik Dimas. Wonten menapa? Aja gage kesusu. Mateni karo Abimanyu. Sebabipun kados pundi? Engko sik. Iki ana kahanan sing ngedap-edapi. Ngedap-edapi kados pundi? Dimas Antasena gorene. Siap, Kang. Eyang Durna. Eyang Durna kring menapa saged babak bundas kados mekaten? Babak 1, babak 2. Iki wong tuwa kok karepe ming arep. Kowe bayi ora wani karo wong tuwa. Iki kok sing anu. Oh nggih pun. Wonten menapa? Ayo jujur. Jujur, ayo jujur. Sangkut pautipun menapa kalian kula? Iki ngene ya Gatotkaca, iki gandeng aku iki butuh duit. Dadi aku arep golek sebrakan 700. Hae sing 700 iku ruto balekke. Ayo. Ayo sabar to anak Prabu. Syukur-syukur sing nyebrak iki kowe. Syukur-syukur. To balekke kowe urung. Wonten menapa? Ayo jujur. Jujur karo Kakang Gatotkaca. Ah, tase anu sapa Gatotkaca? Jancane sing citra wujuting pustaka kuwi udu adimu Abimanyu nanging aku. Lajeng ingkang Nata Ndrawati ingkang ngendikaken bilih Abimanyu nyitra wujuting pustaka. Kae aku nganggo kostum Nata Ndrawati. Aku cosplay, ora iku tak usung-usungne angus. Mula saknyatane Abimanyu ora duwe keluputan, sing luput aku ya nggih, ngapurane aku ya lah ya Li. Ora usah di ngapura wong ngene iki padune wegah ditutuki kuwi ya. Mboten nginten babar pisan. Mari kedah mekaten lampan panjenengan kados mekaten. Ora usah ragu, ora usah dipenggak. Ora usah dipenggak tutuk wae. Mboten nginten babar pisan. Kula menika ngabekti kalian panjenengan nanging kenging menapa pakarti panjenengan sak ngisore dlamakan. Manem si. Iki sing nglaras barang ngene arek ora. Aku ki elek-elek ngene wiyaga lho. Arep ora ketang nyongor cangkemku. Panjenengan mriku kula ajeni nanging mboten mangertosi lelabuhan. Ora isih ngeyel wae to iki jan-jan sing ngemut salon iki ngendi to? Oh aja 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 aja. Iki senengane ora. Iki keringet nganti kematas kaya ngene kowe iki dus dus apa? Iki wayang lawas didus neh dadi kaya ngono kuwi. Ora sah tidha-tidha Dimas. Digawa ning ngarepe. Bapa Werkudara. Kene, aku sing gendhong, aku sing wong. Ben iki wong tuwa aku ora ngajeni ya ben. Ampun jenengan, ampun jenengan, jenengan niku galak. Ben, galak ya ben. Wong luput ya luput. Wis ora usah Pakde Baladewa, sampean iki wis dadi mandor wae ya, biasane dadi mandor kok. Senengane ora kaya ngono ora. Tak gawane genti Dimas ajarane, ajaran Kang sak puasmu. Iya Dimas. Sawetara aku ngeturke karo Bapa Werembandurna. Lah kok ora ana ketok kondure Bapa Werembandurna saka negara Ngamarta. Mongko aku nungsung pawarta. Lho kok sik. Lah kok dadi ana bledug mangampak-ampak. Oh, ora pangling kae malah Bapa Werembandurna dipulasara karo lancur-lancur Pandhawa edan. Sinuwun Prabu Duryudana panjenengan kedah tanggel jawab sinuwun. Dewi. Iku saknyatane konjang seret winangun. Tinata trapsila Solae sami miruta tutaning Narendra Debya. Yaya wigati gatinya nyenyadong wimbaning sabda. Dewang Sukmana madiri nuwi ana sasmintaning sun jagat wasyaning Bathara paman. Sawetara dadi kaget bilur si paman. Dina iki panjenengan ingsun bakal ndangu bab pawartane ya kuwi Bapak Bandana ing Saka Lima kadiparan paman paman Patih Harya Sengguni. Menapa inggih sampun kepara sampun kalampahan anggenipun Bapak Bandana damel cintrakaning para Pandhawa paman paman Patih Harya Suman. Kawula nok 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 inggih nggih anak Prabu kepareng kula nedya matur lepat atur jagung pangaksami. Menika namung miturut kula linggir, menika namung panemu kula saged dipun agem saged dipun boten agem. Bilih sakmangke kula pesthekaken Kakang Penemban Durna menika sampun damel sirnanipun para Pandhawa wekasan Pandhawa kapupuhe ngrana Madyaloka. Wekasan Pandhawa sampun boten wonten sakmenika Kakang Penemban Durna nembe kundur wangsul dhateng negari Ngastina. Monggo awi Nenggo sareng-sareng pawartanipun Kakang Durna, mbok menawi nggih sampun kelampan anggenipun mejahi dhumateng para Pandhawa nggih anak Prabu. Nalendra mbok marwa sing sang katri gumulung. Katri gumulung maing rompak ing wadya Kurada kura. Kurada kura reka kiri kiri. Oh. Dereng ngantos paripurna ingkang sami mbal wacana kasaru geger njaba. Katrenju rahipun Sang Bambang Aswata makarya kaget kang samya mulat. Iwasan mangga anggrus sumbar mawa lindu bumi gonceng kumalodho kuntur ketok ong kumalodho kuntur ketok oh anak anu nganindita nembe kemawon kula raosan kalian Bapak Bandurna menika atmajanipun sowan ketiwasan sinuwun atur nika bilih dinten sak mangke paduka utusan kalian Bapak Bandurna kalian Sang Begawan Durna cabaraning damel sinuwun lire piye kaya omong mangkono dinten sak menika Bapak Bandurna malah kawanguran dening lancur-lancur Pandhawa sak menika dipun pulasara sinuwun edan. Endi mau sing ngomong? Endi mau sing ngomong nek Pandhawa wis mati mergo saka seranane Bapak Bandurna? Kula. Panjenengan mriku tiyang sepuh. Guneme kudune kudu sing iso digugu. Wong sepuh mriku daipun mboten mencra-mlentre kaya banyu tumumpang godhong sente. Inggih kula lak ming matur kula menika namung berpendapat. Menika namung panemu kula. Ewadene diagem mboten napa-napa, mboten diagem nggih mboten masalah. Ngaten kemawon kok nggih damel kula duka mawon. Elah. Kados pundi menika? Kula nyuwun tanggel jawabipun Sinuwun Duryudana. Wis. Kakang Durna iki kena lara luputing pati. Matine ora takdire bengi iki Durna. Wis kowe bali ya. Percaya karo aku, aku arep cangkemku klina goroh ning akeh sing mercaya. Mergo pancen aku iki duwe pengasihan. Mbok kula dipun sukani. Wis ora sah. Angel kowe nek kowe abot kowe kudu tapa ora sesenggulan wong wedok. 40 sasi suwene, 40 sasi 40 dina. Ah, 40 dina wis kowe bali ya. Satama kowe bali ya. Aduh. Mugi-mugi Bapak Dara saged kalih sing sambikala. Kalih sambikala ora kalih sing sambikala ya ben. Pancen kaki wis wong senengane sok gawe icuk-icuk ngrincipi carang papak. Wis kowe satama bali ya. Nuwun. Kula nuwun sin. Nuwun sewu menika wonten Nalendra kok. Ketingalipun sumringah. Hei sumringah. Kula sowan. Inggih. Wigatosipun menapa paduka rawuh mriki? Pripun? Wigatosipun menapa rawuh mriki? Ngapunten. Kula Radi Sudaru. Saking menika Radi Sura sekedhik anggenipun pangandikan. Wigatosipun rawuh mriki panjenengan sinten, wigatosipun napa? Kula titik panjenengan menika Nalendra saking negari pundi? Awon tanpa warni. Kula wingking saking negari ing Fageralun. Fageralun. Fageralun, senes Fageralun ning Fageralun. Fa, senes fa nanging fa. Kula menika mboten saged muni f ngoten menika. Nuwun sewu panjenengan ingkang mboten saged. Sik sik iki tak Pageralun. Ah, nak nggih saged cetha negari Pageralun. Nggih. Jejuluk panjenengan, jejuluk kula Prabu Lokayanti. Lokayanti. Nggih. Menawi Y kula saged cetha, nanging menawi P kalian lah menika saged. Ha wigatosipun kula madosi dunungipun Begawan Durna. Kula tigang candra kafengker kula dipun janjeni kula badhe dipun paringi ngelmu kasampurnan. Menapa kepara estu sareng kula leres anu napa niku luruk kok leres wonten ing Vretavan Sukalima dumadan Sang Penemban Durna mboten wonten kabaripun sowan wonten ing kraton negari Ngastina. Tumuli kula tu anu luruk mriki. Arek kleru iki raja. Tumuli kula luruk mriki. Barang mriki teng pundi Begawan Durna? Ngeten nggih, nek jenengan madosi Begawan Durna pun mang sampean mang bali mawon. Lho, sebabipun Durna menika ming pendhita palsu, Durna menika ming pendhita gadungan. Oh, palsu pripun? Palsu menika ateges mboten asli. Ha iki kula ngertos menawi mboten asli. Kula nembe mawon diapusi. Kula nembe mawon diapusi kalih Durna niku. Tur Durna sakniki pun kecekel kalih Pol PP. Wah. Napa Durna menawi sela mubeng wonten ing Babarsari? Mboten. Mboten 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 ngaten menika mboten. Kecekel kalian lancur-lancur Pandhawa awit sampun pakarti nggadahi patrap ingkang mboten leres. Asal panjenengan tahu asal menika. Menawi jenengan ngertos. Durna menika pendhita, tata lair surban ketune putih ning atine asline kaya bosokan gerih. Wah, menapa leres? Leres niku kula niku mboten goro. Asli niku. Malah niki wau kula nggih anu to, napa niku mertakke kahanane Kakang Durna, malah kula arep dijotosi kalih Antasena sak tunggal-tunggalane niku. Malah Antasena sumbar-sumbar, ayo Begawan Durna ndi jare kowe duwe murid sing jeneng Prabu Lokayanti. Kono tekan kene. Tak gecekane ndase. Oh, oi iblis lanat. Lho. Fanus maning jajalanat sukretaning bawana. Wah, iblis. Niku napa leres? Inggih leres, kula niki ora tau goroh. Kula niki ora sok ngapusi, kula niki ngomong napa entene. Wah, kefarat. Jebul Durna niku ming dapu lajeng maringi kula ngemuk ngelmu kasampurnan. Mboten wonten wong sampurnan niku entene ming rokok. Ngelmu kasampurnan menika mboten wonten, menika namung dongengke mawon. Wah, iblis lanat. Kula mboten nerimaken. Bab perkawis saged muni P. Mengke riyen kula nek bengok saged muni P. Awit cangkem kula ayo saged muni P. Nanging menawi ngomong santai menika kula ngendikane V. Bab perkawis Durna dipun fulasara kalian Antasena menika pun kajeng niku urusane Antasena. Ning sakniki urusane Prabu Lokazanti kalian Antasena. Awit kula sampun dipun sumbari. Kula rumaos wirang bebarang kula ajeng males ngudi tuwuh lara wirang kalian Antasena. Nggih, mriku mang budal ampun muring-muring terus. Wah, kefarat Antasena. Wis nglangkai kuwandhere Prabu Lokazanti aja takon dosa. Iso aneh-aneh wae ora. Iblis lanat. Aku kok sepi kaya ngene. Wah. Ora ana wong jare ning negara Ngamarta. Siji. Negara Ngamarta kuwi aja-aja losmen. Saka basane kuwi Ngamarta. Iya. Wah, edan. Kudu tak tuan tak luruk. Iki mengko nganti Antasena ora ning negara Ngamarta. Negara Ngamarta lagare dhewe. Sofa kae mo. Mlaku ngenggel. Jajal tak tututane. Mas. Mas. Apa? Mandeg riyen, Mas. Piye? Ora basa karo aku. Ora basa mong aku ora iso basa. Nek iso ngono wis basa karo sampean mau. Sampean ratu? Iya. Jejulukmu Prabu Lokazanti. Iki Nalendra. Oh, kowe mesti Nalendra Gunung Kidul. Iya. Logatmu zzz banget. Ha iya. Kowe wis nyumbari aku. Jare sapa? Kowe nantang Begawan Durna, kowe nantang aku. Ayo. Begawan Durna ndi? Muridmu anyar sing jeneng Lokazanti. Tekan kira gecekane ndase. Ya tak aku ngrumangsani, jan aku mau sumbar ngono kuwi. Njur saiki piye? Saiki lanang padha lanange. Nganake sayemwara. Sapa kowe iso kalah? Ngalahke Prabu Lokazanti sing gemlundung sirahe dhisik dhewe wenang ngolehke dheke. Dheke sapa? Andak kaya wong arep rabi wae, kaya sinetron bohe. Rebutan reparep. Ora sah nglecek rap-rapan suaramu. Mati drae tak ladeni sak-isaku Prabu Lokazanti. Dangi dalan wae senane ora. Kene iki lagi pengawalan tersangka. Wah. Wis enek wong wae sing logate zasus-zasus. Lokayanti ya Lokazanti. Wah, senane murite Durna ki aneh ae.